Ya wis beng anak ison wadon kang ayu temen ayo beng ya. Sira saiki salam goyang renteng teko kepala yon dias terus nang biaune terus nang berutune terus nang brokonge ya beng ya. Hati-hati kenal pote munai. Antene lu sulung beng endi maning. Ayo mumpung mandhat. Ayo endi maning. Mumpung mandhet yo. Nggo sana mulih. Ayo ketika lebokno Kang. Oh kali ketiku ya. Ingat. Ini suarane bro. Sing ana suarane, ambi ngenteni saweran maksudnya ketika ingat. Ya ketika piro wis selak bengi dituruti bengi iki ya. Oke. Salam goyang renteng kaya dening diarong mrecing beng ngalor ngidul mulai. Ya. Mandek maning wadon. Saiki sira klinik dunia dalam berita ya ngomong-ngomong nang kene ana jagat tresno wangi kang teko ring Taman Suruh. Ya sampun lempar ke depan kendang dikeblak mulai. Ya kaya dene kupu jedulati kembyang gondone arum jagat tresno wangi ya beng ya sampun lempar ke depan dikeplak kendange ya ini jadi kocek guys dan di Kang Pokasan yo kang terakhir mulia nyang kandang ira dhewek ning sadurunge sira mulih jero sepuro kang wake nah seluruh putih kabeh ya sepuro kang wake ditudeng ya sampun lempar ke depan dikeplak ya